kopi le. Ya rambutan. Oh, ya utara. Teh. Alah. Oh, Es. ya rambutan. Oke, sana tahu sehat. Teh. Aturan ngene iki yo tol bisa nabrak jalan. Kok iso? Jelas dilakoni kesel ora entuk bayaran. Wah, yo bek. Alah. Pasukan nanti sambat. Tapi ya tetap sambat. Nek rosok kok ya angel ora karuan. Botol-botol. Yo ora ono biasane yo. Berah nek ora diluru. Iki ngombene diuntal gak botole mbok piye. Kae rasane ora ono wong buta. Dibeki. Hah, jalan sik. Nasib. Aku iki gawe iki sembarang dene wis tau tak lakoni. Mung siji sing urung tak lakoni. Iku maling. Ora kita ngene iki imane isih petek. Dadi tukang ojek ya wis. Wah iki dadi tukang ojek iki wah. Aku nek eling ngono kok. Tak tangisi. Ojek yo sepi. Motor nyewa, malah entek dinggo nyewa motor. Dadi tukang becak. Bayarane ra sumput. Sikile aboh kabeh. Wah. Dadi tukang golek pasar. Tenagane saya kurang. Iki saiki dadi tukang pemulung ya. Sepi menurut semene kita ya. Ora cukup dienggo nyarutang warung, dikakno utang malah. Hah? Mbak larane iki dhewe endi lho, Cak? Ah, menawa. Penting usaha. Rasae. Rasa. Wah, iko. Rezeki tak kemana? Wah, pemulung profesional are. Roh ngene iku padha karo roh tambang emas. Bayaran. Aduh. Hah? Situ kena gue bayar utang. Wah, leren. Ada itu siap no. Kepek. Duit. Duit. Profesional ini, wis. Lumayan hasil kita hari ini. Kena gue nyambung urip. Rezeki memang tak kemana. Ayo, siap-siap. Metan barang. Yuk, wetan yuk. Itulah bakule iki.
ngopi, Lek. Bayar apa utang? Ah, ya utang ah. Entek. Alah. Kok? Es. Bayar apa utang? Alah, biasa utang sih ah. Entek. Pas iki kok, atau aku tak tinggal, bayar aku. Wah, katong pesing. Wah, darah tunggal. Apa pokoknya aku kembali kancane. Ya masa udah jatuh orang ngopi yang lucu lah. Sampai pesan ngopi. Lah aku ki mau bedawe di. Ngojek. Tiwas tak tepare tenanan. Lah wong Mas Kram tutupan ndak. Wah, rumah aku untuk penumpang sing kepenak. Lho bareng tak teli. Para mendhi Bu. Nang diputing wah, tanggoku dhewe aku pikir ngono ah. Tak tepare. Mengko kene Mas. Lho, omahe kembali gue. Lho jeblone moro tuwa aku ya. Ora dicontoh duwe aku kere aku. Niku mau piye aku? Iku mau jebleng moro to. Alah, wong ditutup ngene cara arete wong. Pira-pira mbok cinta, mbok cinta kok malah. Ayo aku mau niat bedawe tenanan ngubang-ubung nang pasar malah entuk moro tuwa aku dhewe cah. Dino iki sobek ngono ae. Ayo. Warung iki diutangi kudu masih Kalau kadhe. bakul kakek utang ya ngono. Lah pulangane kapan? Tapi bakule pedhe ditatokna. Iya. Wedi ya. Wis aku tak bayar. Ya, Bos. Wah, Ini lho, prenan menikmati liburan ini lho, prenan. Masa orang pikir ngono iku suka wong susah daripada ke pegawaian ono ora. Aduh, itu lalu kayak omah. wah, masa, Bos? Apa Oh, ibunya tuh? wong tak bayar dhisik kowe. Wah, iki ya cocok. Iki rezeki. Rezeki tidak kemana, masuk akal. Itu piye tak iki? Lho ora iso iki di Alah, Bos. tak pleng apa tak cokot? Saklem apa tak cokot? Kowe tak bayar. Nah, iki nggo bayar utangem je. Kurang lho iki lho ya. Wes iki tak sebut sik. Total. Remok. Oh, ndak tegel lho. Nunggu siapa sih? Lho iku tak wis urusan mau tak bayar. Atau lah, wah. Mau nang ku begawe wae nang-nang. Ya wes. Tak bedawe sementing iso bayar utang. Kere. Bedawe. Cepat. Tambah-tambahan kayak ya ora ono cah. Semene tok iki ya ora cukup setorane. Wedok ya perengut neh. Nggih, kaya terus piro wae. Wes, sip. Udah tambah-tambah neh, menawa ono. Alah. Wayah entuk gawean. Lagi entuk duit kok malah nang warung dijaluk warung ngono niku. Ono ra sido balik duit. Malah wong bengak-bengok muni utange cek kurang. Ora tatokna suwi. Lakoni gaweane duite ilang wis dijaluk. Kowe piye? Dulur. Kok ana nggowoan barang ki mbok apa? Iki tak gawe saiki ngene iki ya, kanggo Apa ngene ku? sepika. Kok kanan kiri oke? Cara bahasa intelek iku pemulung. Pemulung. Piye ya, sing penting iku halal mbek sembarang dengan sepi. Piye kabeh yo kan. Jagung. Nasibku saiki ngene iki Kang. Kowe kepenak. Aduh, Anak wong urip kabeh sawang sinawang ah. Yo nek kowe ndelokno aku kepenak, aku ndelokno kowe yo kepenak iso kiwa tengen sing siji nganggo adah, sing siji nganggo kardus. Ayo. Kowe kok yo iso kepikiran usaha ngono barang. bungkel pikire Kang. Lah piye wong keadaan koyo ngene lho. Mbut gawe sepi kabeh.
Aku nek anu arek dijak nyambut gawe sing kepenak ngono. Aku iku meh ngejak kowe mbut gawe yo nak kowe gelem. Lah aku iku butuh gawean, Kang. Lho nak gawean iku ono-ono ae karo aku iku wis gampang. Iya. Lho kowe karek gelem apa ora ngono lho. Wah, aku yo siap-siap ae, Kang. Pokoke sembarang dina gawean wis tak lakoni kabeh. Oh. Aku siap. Yo ana wong sing carane tenanan. Anci niat mbut gawe ngono ku langsung tak jak. Iya Kang, Yo Kang nak iki. kepengin mbut gawe tak kei gawean. Kang, aku siap, Kang. Aku iki yo wis dadi pemulung iki yo wis piye neh, isin ra isin tapi ada sepi. Pokoke sembarang dina ae, Kang. Ya wis, iki mau aku yo bedhe kon ngecat nang omahe ku lho. Sopo iku? Sopo lae? Mas Ben iku mulu. Ayo. Yo urus. Something dilakoni. Wong mbut gawe iku dipercaya wong nek iso dadi rampung ayo wis. Ya nak ngono ya ayo makan. Nek go kabeh hati-hati nak keri iku. Ngene lah iki lek mbut gawe sedino mang malah wono lho nek nganu. Ayo Mumpung pasar puri. oh yo malah miris lho kowe iki kok. Saya mat gundul iki mang dilelah. Jerape cukup alat kok. Ngene iki wis kudu tang nyambut gawe. Cukup alat kok semuanya ra karuan iki wis. Sik lah, sik. Iki lho kok. Wah iki. Wes Wah situ nyambut gawe kok embah. iki mau kepenak iki karek ngandeli sithik-sithik tok. Anjenan wong di dhuwit iku sithik-sithik. Anu sithik ngene kon mecat wong iku. Ayo wong iku yo rada mendele ngono. Ayo ngene kon mecati neh. Sik. Yen neh. Iki cete iki kuase. Yo, cocok Gus ya. Piye aturane? Cara maine? Iki meh bal-balan apa meh ngecat kok ana aturan. Iki jenenge ngecat iki kowe njaluk gawean, tak kae gawean. Iya. Kamu njaluk apa? Iya, kan ya. Ayo kan iki. Yo, maksudnya kan yo maksudnya neh. bayarane piye? Oh, mbun gawe durung njaluk bayaran. Nah iki mau ngene lho jujur-jujur ae. Aku mau ketemu karo wonge nang warung. Lah wis dikai panjer ngono lho. Wis dibayar. Lah berhubung aku utang warung, duwite dijaluk warung. Lah terus. Ya iki yo krigan ora bayaran, Berarti memang tapi kan mbut gawe. aturan ngene iki yo kalau diseng nabrak jalan, Kok iso? tiwas dilakoni kesel ora entuk bayaran. Wah, yo. Bek. Apa anu ae? Engko jambut gawe Aku golek kosok. penggawean ngono kok. Kok lakoni ae. Moh, Bok. Angel diapusi cah iku. Alah. Wong jaman saiki kok ya do angel diapusi. Sobek. Nak ndek nek kol diesel nabrak jaran. Lah nek aku dak kebo mangan karo, remuk jero ora ngetara. Aduh.